हप आपको मसरत के दे और ऐसा ताहे और ऐसा प्रचिंदा ये तो Anak lu aku lompat lu, Bu. Teman lu. Yundang lompat to. Mongkar pemeten bukti ini pin-pin peduli to. Malah ra peduli. Asik to. Bocor sapa urung ya? Ngomong jelas-jelas gagah gonkul. Kok malah milih sing rasa ngantuk. Ngapa mas, nanti isu-isu kumpulan ya, kumpulan aku mesti. Ayo no, baik gendeng aku. Yowes yowes mas, aku kilaf kok, aku rapi bakal orang-orang meneh kok mas. Alah, tenane bu. Sumpah mas, wani sambil gledek aku. Ngaco lho bu, punya sembrono. Nak sambil gledek gledek mau pernah malah kelacak. Iya ya bu, aku percaya. Anu bu, kena kopi apa bu? Alhamdulillah. Gara-gara kejadian wingi, bojoku iso berubah total. Muga-muga ora kejadian kaya wingi ya Allah. Yo Mas, kopine tak bolek kene ya. Ah ya, Bu. Ana terusne sapine. Yo nenek, iki saya tak karepe bensin lagi. Hah, apa ya, Bu? Yo. Segera kopi gawian ibu juga lah. Segera saya tak pun ubun tenan ke. Apa sudah dendang tak kerja ni weh ya? Dendang apa? Tapi kutune kerja sama ambil bujuku. Ah ya ah, saya menawar bujuk belum. Bu, ibu, bu, ibu. Apa menacan? Kamu tak tinggal pengelak dan terheran. Apa tau? Anu bu, apa ini silat dendang ini rasa ngantuk tenang ya bu? Ya tenang loh mas. Ayo dikerjainnya bu yuk, ben kapok wong ya. Kerjain dia tau mas. Ini loh bu. Masa kera? Oh iya masuk ya, cocok. Ya saya coba bu wong ya bu. Oke mas. Fingki, halo Fing, apa sosok telepon ini? Halo Mas Kepler, gue emang seneng kok. Iya Fing, lagi turun mau. Ayo ketemuan Mas, minta tolong. Kalau jam 10 tak tanya ya. Tenang aneh Fing, aku orang nyipi toh. Ya ora toh Mas, kegerem pokoknya. Oke oke Fing, aku jam 10 tekan. Yowes Mas, tak siap-siap sih ya. Ya bu, naik rumah. Belum mas. Ya bu, jangan nak berdoa aku tak ambil dandan ya. Oke. Apa ya saya ke tak kerja ni bu? Belok bu. Enak apa, Fing? Kau ngejak ketemu aku, tak kira kau nesu karo aku. Ora kok, Mas. Oh iya, kau sak pengen ngono para karo aku. Ngono piye to, Fing? Kaya wingi ngono kae lho, Mas. Tok etok lali. Lah ngono aku rasa ngadu kok, Fing. Piye, Jal? Anu lho, Mas. Aku tahun sendiri kenalan dukung top car lho. Pining anu tau iso ngadu cicek kaya tiang listrik. Tenane, Fing. Tenan. Yus, ayo mangkat. Hey, Fing,
Assalamualaikum. Kanda mau ora? Pada. Yuhu. Oke, wis teko. Ya le, mlebu. Tamu rasa panggas. Sebrak cangkemmu nyenceng kok. Ampun ampun, Mbah. Ceplosan aku mau. Ya wis, ora apa-apa. Enak iki. Enak apa kowe rene mule? Anu, Mbah. Hup. Aku wis rete. Ora rasa tangi, ora rasa percinta. Iya toh? Wah, kondang tenan. Lah kok reti, Mbah? Ayo nale. Aku ki nangani kasus kaya ngono kuwi. Dadi lagi wis rete. Apa sing kalau iki aku rete. Lah terus solusine piye, Mbah? Aku pengen rasanya kaya wong-wong kae lho. Gampang lho. Tak wacak ya mantan sih ya le. Wala sase manoe tableh. Nah tercecep tuh yang listrik. Nyale, oles noneng barangmu dijamin top cer ngadep cecek kayak cagak tiang listrik. Saiki apa engko ning omah, Mbah? Yo saiki tole ning kene. Mona ora iso ngadep kan yo tak golekke cara liya meneh. Oke oke, Mbah. Wis tak oles kesek. Wes tinggi lo ping. Hah? Dintane telung menit sik le. Dijamin top cer lah. Kaya rojok panas-panas ngono ya, Mbah. Mbah, iki Mbah, saya panas, Mbah. Mbah, tolong, Mbah. Panas cek sik. Nah. Nah, panas-panas barangmu yo. Abang-abang. Kok ngapain macam-macam aku lah sebab mengundang yang Yeah.